Ladala, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bose, hari ini Mbah Bang ready jualan lagi. Ini berbagai macam dari jenis buah yang saya sajikan. Laris hari ini, mukul laris dagangan Mbah Bang banyak sekali ini. Wingi ana gunung meledos lho, gunung meledos kae. Udan bendina lek esuk sore udan lho, saiki bar tandur. Malah ora enek udan. Lah piye ngene iki? Ajur Sri. Iki alapane riyen, alat untuk mencari duit mengais rezeki di pinggir jalan. Ini macam-macam buah yang saya bawa, ada semangka, nanas lu. Wah, tak japanane copat, jopu, semprong, bolong, buntalu, pinjal, tumane asuron, dompong, melu wong rondo ayu, melu aku, nanging sing kuru tek sing lemu aku tidak mau, sebab sing lemu iku panganane akeh. Kopat kapit barang kecepet sapu kerang soko itu kakang kawah adik hari-hari. Ayo podo tangi ojo pijer turu wae golek sandang pangan kanggo nyukupi sak keluargane. Oke, ini rujak elek goang urung tak isi lho, sambel ready to. Sambel enak, sambel luar biasa lho. Sambel tak bukan ya. Ready hari ini kondang karena gulanya ada gula aren yang cukup enak. Wah, ini semut, enak semut goreng. Mulai iki buah lagi apa tak irisin, tak irisane sih ken gone saite ae. HP-ne maem nang omah ora kan. Nek kan. Kalau telepono lek dames lek menjajah lho. Ana wong butuh apa. Nah. Tak ngocai buah. Hari ini mencari duit. Golek duit ya kaya ngene iki. Golek duit iku rasane wong mencari duit. Dek iki tak nelpon iku lho, aku ki yo ngrasakno rumah. Telepon ke sore aja. Diangkat. Sibuk ngono kok. Esok-esok ora kan rumah kok. Anterno. Aku kira kan enek wong nonton video 6 kuwi le. Iku wong iki yo kenal aku ngono lho. Cah dong cici kono iku penggaweane makfaran omah, tukang golek-golek omah kuwi lho. Adine wis entuk joglo porong. Iku lho enek joglo murah kawaan iku 150, sing kayune rada anyar iku 180. Lah terus kowe ape tak kon rono ora wani wonge ya kandha aku kuwi. Kandhakno adek menawa urung mulai ngono.
sokone 20-an. Omah kuwi lho joglo. Nek menawa ora oleh dene aku kon ngandakno kowe. Apa kuwi nganune wis plakon kok. Yo mbah kuwi. Wong engko apik iki. Nek menurut Ngene lho. Aku fotokno. Maksudnya iki iya. videono kirim. Iya, engko tak kandhanane engko wonge engko nek urung tuh tak kirimi gambar engko iya aku. Yo, ya kirimi dhisik ae jajan gendok aku yo. Delok dhisik kok. Iya. Ya angel kok. Iya. Ndak wong-wonge yo. Mbah wonge wong tumbuh ora aku yo ora roh aku. Yo, jajal dhisik kan fotokno kan aku nak yo. Ya, oke. Tapi delok yo dadi konten. Oke, mbok nang ndi kok aku ora roh kok mun engko tak takokne bocahe. Yo. Pokoknya video dhisik ae engko nak anu kan tak delok nari iki. Iya. Nah, urusan iki coplok utang botol kabeh opo. Parai jaluk iki bersih aku mau resiko gak aku. Wong aku ki nang kene iki wis maksudnya wis didandani yo sak mestere sak opone sak ukir-ukirane wis resik penturan apik kok. Iya. Kaya ngene aku bupati kuwi biayane meh 500. Piyo. Berarti ya wis oleh lah kowe lah. Oleh digarap cek di apa cek di renov urung bar kok. Tapi aku yo kono kan golek-golek, aku kan golek-golek. Nek gak cocok wong niki ampe takku dhewe mak, nek gak cocok yo jenengan golek mboten apa, aku tak kerekak. Aku yo wis gampange kok kan yo. Nang atiku yo Nek omah kawaan sak 150 sak ngono kuwi ya ora kaya sing mbok kandakno kuwi lek paling ya omah biasa kuwi lek joglo biasa ngono kuwi lek. Tinggoni pendopo ora mau pendopo ya pendopo gak cukup. oh pendopo ya wis ora joglo ra omah akeh. Iki jenenge omah joglo lek aku. Oh. Berarti ya Oh, berarti ya dudu sing mbok karepno kok tak telpone bocahe ora ora joglo pendopo aku tak ngono. Ngomonge tawa joglo. Wong yo gara-gara ndelok video nang kuwi. Ngomong kene nek ngarani joglo pendopo joglo. Wo, dan kene dan nggone dhewe joglo ya omah kuwi le. Berarti omah iki kuwi. Oh, ya. Tak wis dirancang karo desainer wis biayane meh 500. Ya wis kuwi ae lah berarti gak masuk lah iki wong bakul omah kawaanku. Maklaran omah kawaan kuwi lho iki. Wong iki tawa. Ya berarti ya ora masuk ae. Engko tak kandhanane. Wala. Iya. Wah, yo wis wong kuwi ora masuk nek kanggono wong kuwi omah-omah joglo kuwi lho. Orang yo wis engko tak kandhanane ora masuk wonge wong pendopo kok aku tak ngono tameni ngono kok. Yo wis. Oke. Iya. Udah masuk ditawani yo maju, enggak yo masuk duwe akeh. Pendopo. Ora ditelepon nek karo nganu kok. Anu ora ditelepon karo apa? Posnan kok muni. Nganu Mas, mboten masuk wong sing diambake golek anu pendopo mboten joglo.
panel puni aku wae terus nak. Ndang telepon. Selerane yo ora masuk wong omah. Sugundi sawong pendopo kok. Ini tak gowo iki nanas madu. Nanas madu rasanya manis kecil-kecil tapi cabai rawit. Iki nanas madu tuh ora iso. Kekos. Ala wonge wis soleh, wonge wong nganu kok pendopo kok wonge rega 500 juta, wonge dadine ora masuk leh wong kowe joglo. Wah, 500 juta. Iya ki. Wis dhek wis iya wis pesen karo nganune kuwi iki wis karo desainere lho. Ya aku pendopo ya enak sore. Pendopo rega piro kuwi? Ya karek njelo saka piro kene. Bos omben wong iki critane ngene lho mangke wis ya wis dikeki reng-rengan iku urung dadi lah 500 juta ki urung dadi nang nek pandangan liya kira-kira luwih apik ya karo bakule kuwi ya ora apa-apa kon golek anu gak apa-apa. Ayo mesti anu tak brekno. Nek menawa wis apa piro kene sapa? Apa tak bandingno koncoku murangi ngono lho Mas. Lho gak roh kuwi sokone pendopo iki piro 30 apa piro ora roh 20 ora. Ini sapa piro? Sing mesti kan anak-anak murah kan kok sapone ya, Pak? Iya. Kamare perlu benar, benar. Paling sekitar 30-an menawa, Gus. Nangis Oh sekitar. Takono ki jejak kok sekitar nang jenenge ra jejak ya, Bang. wis peyan. Jenenge peyan. Oh, yang penting ki reng-rengane kono ku piye, sapane piro. Ini kan kono nek reng-rengane ya. Nek reng-rengane kene piye nek gambar go. Berarti rong ape mbok gawe anyar ngono to. Iya anyar, to tak. Dene kancaku murah kok. Murah. Ora 500 do wae ra kowe. Kenek, Mbah. Ora enek arek sakane takono sakane reng-rengane. Takono reng-rengane takono. Enek reng-rengane. Sakane Kalau jajal. saya nak lumayan apa? Iku kayu anyar iku apa kayu jaran? Wonge golek Anyar lek kejarane kejaran dene lek dadi anyar dilek kayu tali. kayu jati gembos saiki kuwi to. Hanya perutani TPK lek kayu TPK. Oh, kayu TPK. Yo, apa ya? Oke, nek 500. Kuwi oke, Nek sabru tetep kayu TPK. kuwi kena 500 kuwi. Ya kare delok reng-rengane. Reng-rengane kok takokno sak gedene sapa lho. Ini ora enek wong saka 30 limasan nek. Saka 30 itu jumlah terima sekitar dari 500-an. 500. Padahal yo cukup iki. Iku Ora dirimi nek gak percaya kowe jalane. Jalane 550 kok kirim ning. Nah, tak kirimi jumlah saka sasame karo saka subuh. Ya. yo pendopo iku iku pendopo iku Lah yo nek iki bandingane ngono lho bandingane kok Pak Pendopo ya. Wis
iso bandingno le hargane ngono. Kira tak krimi. Oh, modelnya ngono. Paling gak gelem mau lek domus wis entuk sing sak desain ora kok. Gak usah. Ah. Kenya. Mau wis entuk dhewe. Ora gelem paling wong dadekno pipan selerane. Selerane beda-beda, wong kan ngerti contoh isik pendapatnya kok piye, kirane koyo piye, desainer. Desain-desainnya ini koyo piye. Jono terus laporane nek masalah saka pira ukurane pira kan ngono. Kok sik endi dulu desain isik. Kos nanti kok enak-enak wong ini kira roh budak ya kon nawakno barang. Ora enak. Oh, aku ora roh urusane. Bakul awak iki wong. Ngomong wong soleh ngomong kok tak. Soleh kan. Pendopo sak lakon. Wong yo ape digawekno dhek sekitar 500 salah ayo padha ae wong kono wis. Peteng. Iya pecara petang kok. Jadi mbok pencet apa ibu? Murah kok. Ini jelas peteng ya yang kepencet. Udah kapan? Aja dipencet layarnya. Apa? Ngaku tak cuma ngacokno BRI. Pemerintah tak goblokno rakyat. Rakyat goblok. Jadi menjagakan Iki. kayak cemburuan. Iya. Alung ini apa-apa itu dijangkau, mulai abuk lah pertama sih. Kalau sanjang pangan itu kudu bisa dijangkau. Itu toh, wong iki itu toh. Lihat-lihatnya masalah mewah-mewah itu rasa. Mungkin kalau sanjang pangan. Bisa kok. Mulai sanjang pangan kan mulai abuk ya. Komposisi taninya nek maur. Iki jebul. Aku teleponnya lah sing gambar iki rego pira men jajan. Tak engko bariku kirim gambariku kirim nek gambar. Lah sing loro iku rego pira? Sing gambar kok kirim iki rego pira? Meno 500 juta ki lho akeh ya. Iku jane ya apik. Ya ngono kuwi sing 150 kuwi ya yo. Hotelnya wong ya. Kuwi. Wong e bela. Tak ngerti palsi. Wong iku iki ora bakul untuk ngedol-ngedolno. Banget
ngedoh-ngedohno untuk persenan. akeh ora pati nobro. Coba ngedolno. Coba ngedolno barang omah-omah yo apa niku. Wis gak wanggune wong iki yo sapi iki makmum apik. Yang kayu apa kayu PPK apa kayu. Kayu TPK ki kayu perutani, kayu kapuwek, kayu alas, kayu desa yo nggo dibales ora weane. Terus tapi saya mengerti terus. Nanasnya nanas legi nanas. Sing ki mau sempat 20-an. Ukir Majapaitan. Full jalur iki nang sudah. Wah. Ngolah larang. Wis satu saya ora usah kuwi wong suwe. Sing biasa. Telepon wis suweh wong. Aku kira ora urusane ngono kuwi kok. Mbek iki kepengin mayokno barang. Anjane omah joglo ngono kuwi omah pendopo niku yo larang. Kelase iku atris. Kuwi sakmono kae gambar opo wong ngene iki ora klase. Iki cah iki nelponi aku wis pirang-pirang dina ora tak aku dodol terus ora tau petok aku lagi iki mangko tak telepono adikku wae. Telepon adine Mbah. Telepon dhewe gak wani, ora wani nek gak lewat kowe. Aku ora roh nomere, gak wani. Aku ki ora roh urusane lo omah-omah ngono kuwi tuku-tuku ndek apa ki gak roh, Bos. Wong ngono kuwi aku ki kok ngedoh-ngedohno ngono kuwi yo megah kok gak. Enggak urusanku kok. Ini yo ngono kuwi gak selera to ora cek yo gak dituku. Selerane kan beda-beda njaluk ngene kok. Iya, ini sudah selesai nanas madu. Jadi nanas madu itu enggak ada yang besar, anaknya cilik-cilik, tapi rasanya manis, disebut nanas madu. Ini bukan nanas, sebenarnya satu pohon itu buah yang gede itu biasanya satu pohon itu ada cabang-cabangnya kan. Nah ini cabangnya. Buah yang utama itu ora legi, nangis sing cabang iki legi. Sing diarani nanas madu adalah buah dari cabang. Makanya cilik-cilik ora so gede. Piro terus anak susah aku jane yo babar nanas gede iki mang lho. Berang-berang dino iki bakul sing tak tukoni iki ora payu. Wong nyeluk aku wae bakulku nang pasangan berang-berang. Iki ora tak tukoni suwi. Ora wong ngamuk-ngamuk ae. Ngono kae. Tak kulakno pokon piye kae pokon adol ning ndi. Aku ngrasakno kok tobat karo bakulku. Sak pentil kiri ini.
madu yang sering diposting di Facebook sing ngono ki ngene. Nanas madu, nanas sak pentil-pentil niki. Iya, Nah, sudah. lagi syuting. Ini Mbak. Dene nek gambas teng Gelimbung Iya. ora gelem wis kadung tak cacah tak pakano wedhus. Ora apa-apa. Kita ya dicikuk Mbak Ti. Nah, sudah selesai begitu saja ya. Ini Mbak Bang mau toto-toto iki. Wis tak telepono karo bose wonge wis oleh nganu wis oleh omah. Wis oleh pendopo wis. Tak totone buahku.